أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواط من نار ونحاس فلا تنتصران. Kala sanahru monggo bakal rampungake ingsun laku marang sira kabeh ayu saklan izin lan manusa. Fa bi ayyi ala rabbika mawtalan di pira-pira nemate pengiran loro tukar dibanding ngurake sira loro. Ya masyarajin ya masyarajin nihi gulungane jin wal insi lan manusa istapa lutung lamun bisa sira kabeh antang kudu ento nebus sira kabeh min aqtaris samawati saking pira-pira bejajane pira-pira langit wal lan bumi fang kudu mongko nebus sira la kang kuduna ora nebus sira kabeh ila bisultan ing kelawan kekuatan bab ya la rabbikum mongko kelawan di pira-pira nemate pengiran loro tukar diguna gurake sira loro yursalu dencolake alaikum ing atas sira apa suwadun mulat-mulat minarin kang saking geni wa nuhasun lan keluk kang ora mulat-mulat falatan tasironi mongko ora menang sira lho. Nikmate pengiranira kang ndi kang sira goroake ingsun bakal ngrampungake hisab kanggo sira kabeh jin lan manusa. Di sawakeh jin manusa nggih hisabe mangke tetep bakal rampung. Lah nikmate pengiranira kang ndi kang sira goroake iki gurungane jin lan manusa. Sira yen sira kabeh bisa terobos jajan langit lan bumi sira terobos. Nanging sira ora bisa terobos langit bumi. Yen orang nganggo kekuatan kang ingsun paringake marang sira. Lane la haula wala quwata. Ora ono daya sumingke. La haula daya sumingke tumire saking kaelekan saking nglakoni kaelekan saking apa sing terjadi sing elek. Wala quwata ora ana kekuatan kanggo nglakoni kebagusan. Illa billahi kejaba kelawan kekuatane Gusti Allah kelawan idine Gusti Allah. Nikmate pengiran liya sing ndi sing kira gorake bakal ana bulan-bulan geni kang diculake marang sira kabeh lan bakal ana kukus tanpa geni sing giring sira nuli sira ora bisa terus Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fa idzan shaqqatis samaa fa idzan shaqqatis samaa'u fa kanat wardatan kaddiran. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fa yawma idzil la yus'alu la yus'al fa yawma idzil la yus'al an dzambihim wala jan an dzambihim wala jan yunatu wala jan biasa nek didawakno iku nek diterwasolno nek diwakaf yo cekak an dzambihim fa yauma idzil la yus'alu an dzambihi insu wala jan fa yauma idzil la yus'alu an dzambihi insu wala jan fa yauma idzil la yus'alu an dzambihi insu wala jan fa yauma idzil la yus'alu an dzambihi insu wala jan
Fayaumaidzin la yus'alu an dzambihi insun wala jan. Bisa saune-une lah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Qala fa bi ayyi ala'i rabbikuma. Monggo kelawan ndi pengingi pira-pira nikmati pikirane ro loro tukadzibani ngguruake sira loro. Fa idang syaqqat monggo tetkalane sigar asama apa langit fakar monggo ana apa semawat datang iku mawur-mawur kadyani hale kaya lulah molor ngombo bedah babiyayi alai rabbikuma kelawan dipura-pura nikmate pengiran loro to kadibani ngguruake sira loro baya umaidin monggo ing dalem dina iku lan salura den takone andambi saking dosane wong insun sapa manungsa balajanun lan ora jin. Fabiyala irabbiku ngomong kelawan ndi pira-pira nikmate pengiran loro kadibani ngguruake sira loro. Nikmate pengiran nira sing ndi sing sira ngguruake. Besok yen langit wis bedak, nuri ketinggal abang kaya kembang mawar. Nggih. Tur kaya lulang kang abang kaya apa polahe menungso nikmate pangeranira kang endi kang sira goroake dadi pun satu kepastian iki langit ku bakal uga bedah ya kaya bedahe lulang sing dipenek nggih kamban karena kambane lulang dipentek akhire bedah sematan ugi lah. Ana dina kang ngono iku menawa lajeng ora bakal dijamu dening Allah gade karo dosane nanging ngutus sawuh bakal mlebet saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmate pengenan sing ndi sing sira bro. Jadi tentang pitakonan pertanyaan iku gak nalika langit iku bedah gak nalika lintang dobrane mboten. Soale wekdal iku ngalami kepayahan. Iku lagi arep manjing sing diareng dina kiamat. Terus A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'raful mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Nawasi wal aqdam fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban hadhihi jahannamu allati yukadzibu biha al-mujrimun yatufuna bainaha wa baina hamimin an fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban zawata afnan. Qala yu'rafu dirrawati sapa mujrimuna wong kang padha langgeng kabeh bisimahum kelawan tondo-tondone mujrimu. Bayu khadu mongko dinalap binawasi apa pira-pira gundunan wal aqdami lan pira-pira dilampakan. Nggih. Saking panase. Lembutne kembuk kene teng dilampakan sampeyan nggih selesai. Babiyaya lair bingung kelawan di nikmate pikiran rolo tokati bari gurake sira hadi utawi jannah alati kang yukati guru ake biha ing janam sawal mujrimuna wong kang padha lajur kabeh ya tuhuna padha mubung-mubung sawal mujrimun baina ing mantare janam wa baina hamimin lan ing mantare banyu panas alin kang banget panas fa biayyi ala rabbikuma monggo kelawan tiga nikmate pengiran loro tukadibani guru ake sira loro waliman iku tegese wong apa kang bisa maqama rabbi jumeneng pengersane pengerane man
jannatani utawi swarga loro. Wa biaya la rabbikuma mongko kelawan dipira-pira nikmate pikiran loro katibani guru akeh sira loro dawata kang duweni pira-pira wernane dawata penane kang duweni pira-pira wernane pampangan. Besok ana ing dina kang mengkono iku wong-wong kang dosa luwe-luwe wong kafir ing donya bakal diweruhi sebab raine padha ireng. Jadi nalika langit pecah itu dereng mlebet tegene yaumul kiamah nek lage ape. Dari lage ape mula wong iku bakal meruhi si A si B raine malah elek witeng-witeng seraine padha ireng. Yen wis ngono gunggunane lan drama asile bakal sedhiki puncalake ana ing neraka jahanam. Sing gunggunane yo kemut-kemut. Rono dlamane sing ditek ora ana yo akhire kejegur ning jahanam. Nek mate pengiran nira kang endi kang sira wektu iku bakal diucapake marang dhewe ya iki neraka jahanam kang digawake dening wong kang padha urip lajeng. Urip lajeng iku priye? Urip lajeng ya urip sing banget uli masih ada gede kersane Gusti Allah selalu dulu nggih kebiasaan elinge gak tau dimareni semakin menjadi jadi. Wong-wong kang padha lajeng ing dina iku bakal padha mlaku-mlaku ing antarane geni lan banyu kang banget panas. Nikmate pikiran ira kang endi kang sira goroake kenyataane nggih nalika awak dhewe diduduhi tentang keterangan bakale wong-wong sing do lajeng iku nggih nalika lumaku ora ana yo dilamaan sing dipicak kejaba panase geni lan uga umpe banyu sing panas. Mulane nalika akhire awak dhewe ngerti nek bakal ana kedadian ngono iku akhire fabi ai ala rabbikum atukal libat wong kuwi tak kandhani ngono terus aku gorono gubal dine ibarat kita kan ngendikan ngono kowe utawi nikmat tentang segala pengertian didudui. Nah, kanggo di marang kedudukane pangeran kang sawetu-wetu. Nganake kang dikersake bakal oleh swarga lho. Nikmate pangeran ira kanthi kang sira goroha. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Monggo lawan endi pira-pira nikmate pengiran loro. Ora pengiran loro bener nggih. Pengiranmu ku lho jin menungso pasti ngoten. Sing digorono ku endi? Fi iman kuwi dalam jannata ainani utawi sumberan loro tajriyani kang mili karone. Babi ayyana irabikuma monggo lawan dipira-pira nikmate pengiran loro tukang dibanding goro akeh sira loro. Fi imail dalam swarga loro min kulli fakiyatin utai saben-saben buah-buahan jauh-jauh kang decen. Wa biya rabbikuma monggo lawan dipira-pira nikmate pengiran loro tukang dibanding goro akeh sira loro. Mutajina hale padha leleangan ala burujine ngatas pura-pura lemen bawa ini akan utangi rangkepane furus min istaborokin ikut saking sutra kanthi wajana jannataini utawi pemudui swarga loro dari iku apa pamiyaya ala rabbikuma monggo lawan dipura-pura mate pikiran loro tukang dibali goro ati sira loro
nikmate pangeran di pangeran loro kang nikmate pangeran nira kang di kang sira goleki pertama kang akeh banget pang-pangane nikmate pangeran nira kang di kang sira goleki ana swarga iku ana sumberan loro sing kiri nggih air yang mengalir nggih mengalir uga erba ora banjir bandang ning miline diatur kepenak dijumukno kemriji lah nikmat pangeran nira kang endi kang sira ana ing swarga loro iku ana sak deceng saking sekabehane warnane buah-buahan nikmate pangeran nira kang endi kang sira Fihinna itu di dalam jannata ini Qasiratut tarfita bro wadon kang ringkes mripate lam yamis huna kang ora gepok huna ing qasiratut insun sawang belum ing dalam sedurunge ashabul jannah wala jannun lan wajib fabiayya ala rabbikuma monggo kelawan di kira-kira nikmate pikiran ira loro tokatibani guru ake sira loro kana guna kaya judika sira fi al yakut iku ya yakut wal marjan lan marjan fabiayya ala rabbikuma monggo kelawan di kira-kira nikmate pikiran ira loro tokatibani guru ake sira loro hal ana jaza oleh sani utawi piwala sebecikan ilang ihsan kejaba iku kebersihan wa biayya lan lan dikene mate pikiran loro katibani gorake loro wa min dunihima lan iku sakliyane jannatan utawi swarga loro wong-wong kang padha wedi Allah ing zaman iki dunya iku kang padha leliakan ana ing lemek pesariane kang rangkepane saking sutra kandel. Dadi wong guru iki wong sing takwa nggih. Wong sing wedi karo kekuasaane Gusti Allah, kemuliaan Gusti Allah, karo tindakane Gusti Allah. Nggih. Iku lere ning swarga liangan. Nggih. Kanthi lemek pesarian manggon nggone pesarian sing lemeke rangkepane saking sutra sing kandel. Lah wong-wongan swarga loro mau kena diunduh saking par. Lah kan satu cerita nalika digawe rentek karep aku kepengin apel rasane piye apel teko anggur teko lah nalika kenikmatan dibasake ngoten niku wau lho sampeyan lagi batin anggur teko iku jero ora nikmate jero ora kaya nalika dibatahno luwih enak nek iku nikmat swarga mulane nikmate pikiran ira kang ndi sing jero goro ing swarga iku ana wadon kang ayu-ayu kang khusus nyawang lanange ora gelem ningali liyane nggih swarga itu sing ayu sing khusus nyawang lanange tim mripate ora mulya kejaba kanggo ndeleng bojone. Lah wadon-wadon kang durung tau digepok dening manungsa. Durung tau dijamah manungsa liyane. Artine napa? Sing misane nggih ashabul jannah niku wong sing dumanggon ing swarga lan uga ora tau digepok dening bangsane jin. Dan yang usune iku nek mate pikiran kang dikan sira goro. Wong-wong wadon swarga iku kaya nggih bangsane yakut, bangsane marjan. Dadi indah betul. Nikmate pangeran kang dikan sira goro. Saben-saben laku bagus mesti dibalas perkara kang nyenengake. Al jazaa'u ihsan illa ihsan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani mate pangeran kang dikan sira goro ati. Mudah matani kang gameng karone babi ayya ala rabbikuma mongko lan dikira-kira mate pikiran loro
Wakatibani guru ake sira loro fihima iku ing dalem jannatan nawafatani utawi suburan loro kang manjur kabeh. Wabiayi ala rabbikum lan dikira nikmate pengiranira loro wakatibani guru ake sira loro fihima iku ing dalem jannatan bagian utai wuhuan wa na'lul lan wirmu wa ruman lan kedimo. Fabiayi ala rabbikum lan dikira nikmate pengiranira loro wakatibani guru ake sira loro fihima iku ing dalem jannatan wa ma fihi ma khairatun utawi pira-pira wadon kang becik-becik kisan kang bagus-bagus. Fa bi ayyi ala rabbikum mangko kelawan endi nek pira-pira nikmate pikiranira loro to katibani goroake sira loro. Saliyane swarga loro ngarep ana swarga loro neh. Nggih. Iki perangan-perangan swarga. Terus nek wis ngono nikmate pikiranira kang iki kang sira goroake. Swarga iki rupa pertamanan kang ketingal gameng banget saking banget ijone godhong-godhong sangat asri sekali. Nggih. Nek mate pengiranira kang ndi kang sira goro ati ngono nek nganti awakmu dowani ndorono nek mate pengiran ku kebangetan banget. Soale janjine Gusti Allah. Nggih. Nek nok swarga iku dicausi macem-macem buah-buahan, macem-macem panganan, macem-macem beda dari sehingga ora ana liya panorama pemandangan indahe ngluwihi apa sing dibayang. Ana ing swarga loro iku ana sumberan kang manjur-manjur. Sumberan sing manjur ora kok sumure kula jenengan iki ora do mati. Lah nek mati pengiranira loro kang pengiranira kang sira goroake. Ana ing swarga loro iku ana buah-buahan, ana wit kurma lan wit delima. Nalika sampean bayang ki wah delima dak ra enak kok kenteng upamane lho nggih. Iku nek delima donya. Nek delima swarga wis ora sembayang enak. Mane nek mate pengiranira kang ndi kang sira goroake. Ana ing swarga loro iki ana wadon kang bagus-bagus tur ayu-ayu. Mulane nek mate pikiran nira kang ndi kang sira goroake. Ya ku pira-pira widodari. Suhu mako surat kang blolok-blolok mripate. Nggih. Maksurat kang blolok-blolok mripat kang dipingit. Fil qiyami ing dalem pira-pira khemah. Wa bi ayyana rabbikum mangko lan dipira-pira mate pikiran loro kadibani goroake sira loro. Lam yakmi duna kang ora gepok guna ing huruf maksurat itu sama belahum ingkang tetep ing dalam sedurunge ashabul jannah wala jan lan uga ora bangsane jin. Babiya iala irabrikuma monggo lan dipira-pira mate pengiran ira kadibali goroake sira loro mutakina hale padha liyangan kabeh apa ing atas lemeh hodhi kang ijo apa lan kasut tipis kisane kan bagus. Wabiayi ala rabbikum monggo lan dipira-pira mate pengiran loro ira loro kadibali goroake sira loro tabaraka. Saya bertelo berkait ismu rabbika Allah mane pengiran loro dzul jalali kang kagungan sifat kamegahan wal ikrami lan kemul ya. Terus tenggine swarga iku ana widodari kan belok-belok berarti kan dibikin ana ing omah-omahane. Nggih, ora kelayaban. Nggih. Ora kelayaban. Mulane salah satu tanda penghuni surga itu gak kelayaban. Artinya ya tumrap wong wedok iku gak kelayaban yo. Ya nang omah. Ya metu tapi sebatas keperluan sing banget manfaate. Nggih. Kalau itu kodrate Gusti Allah tumrape penghuni surga. Mulane nek mate pengiran kang ndi kang sira goroake. Widodari kang ayu-ayu iki durung nganti digepok manungsa apa jin.
Nikmate pikirane karo kang ndi kang sira golekake. Wong-wong kang padha wedi marang Allah nalika urip ing donya iki padha leyengan ana ing lemek ikan ijo-ijo lan kasur kang bagus. Mulane nikmate pikirane ira sing endi sing sira golekake. Aja wani-wani nek nggono nikmate Gusti Allah dikai kesehatan, lalu ibadah dan seterusnya. Saya terang baru kaya pengiran Ibrahim Muhammad pengiran kang kagungan sifat-sifat kalugan lan dimulyakake dening kabeh makhluk. Saya terang baru kaya pengiran Ibrahim Muhammad. Sabbi bismi rabbi. Kanthi barokah asmane Gusti Allah zat sing maha dzul jalali wal ikram. Maha agung, maha mulya. Suratul Waqiah Makkiyatun wa yasitu wa tisuna ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih. Idza waqa'at ora iso maca kesuwen ngegas. Idza waqa'at kale tuwa wal waqiatu kiamat. Ya niki tetep nerangke kiamat mulai balik nerangke kiamat mulai sampai jalurane surat Al-Waqiah nggih. Ya tapi wah niki sampean tak ngerti niki. Fadilah surat Waqiah. Lalu nanti jajaya surat. Jadi nek kepengin junting mandeng golongane wong sing teko dhuwit sampean kudu kelangguno maca surat Waqiah saben darasa. Berasa, ngoten nggih. Lah mungkin dungane, temu wakian dungane. Dungane niku manggone teng kene kitab Mutiara Doa. Nggih, tak dulu ya. Nanti mungkin yang bermaca ngoten nggih. Maca wakian nggih teng Ibu Timor, kedah lah ya. Apalah wong wakian. Kita wakian di luar yang ngoten apalah. Nggih. Nggih, nggih. Idza waqa'at tatkala itu ibu wal waqi'atu kiamat laisa ana li waqati iku kedue ibane al waqi'ah apa kadibatun kang goroake khafidhatun tani al waqi'ah iku ngasorake rabi'atun tur munjukake idza rujat tatkala ne obah adu rujat lan obah temenan wa busat lan dijur wal jibalu pira-pira gunung basan kelawan dijur temenan. Surah Waqiah iki surat sing tumurun ana ing Mekah ayate 76. Bismillahirrahmanirrahim. Yen dina kiamat wis wujud, bakal ana kedadian kang gegirisi. Asline perkara sing gegirisi niki tumibane dimulai awet sadurunge kiamat teko. Tapi wong jenenge diarani teko. Akhire nggowo mulih poso. Niku nggih pas mulai diarani teko awet dina kiamat teko nggih poso. Jadi kedadian-kedadiane gegirisi. Sehingga gunung tabrakan karo gunung liyane lintang-lintang tabrakan karo lintang liyane bulan tabrakan karo srengenge. Yen wis wujud ora menungso kang nggawake dina iku bener nek jebule yen ana kiamat tenan. Ana yen iki ayo wong Islam iku kok do cerita-cerita do maca-maca ayat-ayat Quran jarine ana kiamat. Lho kiamat kawit aku urung lahir wis diceritano ngasih aku ora ana ngene ngasih aku arep mati kok ije urung kedate jane ana temenan tau kan ada menene sampai nalika niku dalem Kanjeng Nabi nyampeke tentang kedadiane kiamat wonten satunggaling sahabat bangsa Arabi bangsa Bedui sing takon mata saah Jeung Nabi jenengan niku lho kok cerita tentang kiamat niku bakale sok kapan kan ngeten
Dina kiamat bakal ngetingalake asore siji gulungan sebab padha mlebu neraka lan uga ngetingalake luhure gulungan liya sebab bisa mlebu swarga. Jadi ibaratnya nek cara jenengan secara zahir bentuk nikmat atau kuat tetu. Kadang-kadang sampeyan ya ana sing delik-delikan, kadang ya ana sing nyedengan. Iku nek nang donya sampean kepengin nalika kepengin ibaratnya mulai pitik sekira tanggane kragu ora ngarusi ora didumi akhirnya sampean delikno nggih. Nek kan pantes ora roh, tapi nek bakal tenggene akhirat kamu. Nggih, sampean ahli neraka ya ketok kancane, ahli swarga ya ketok kancane. Jebule aku dipenadu melu bolone caiko. Kenyataane bolo caiko sing selang ngaten bakal. Laisa liwaqatiha kadiba khafidatur rafi'ah. Khafidatur rafi'ah. Jadi wong sing tiba asor akhir mlebu neraka ya ketok ya ketara. Ya sing mlebu swarga sing dadi mulya ya ketok. Idza rujatil ardu rajja. Dina kiamat bakal wujud yen bumi iki wis nggih ngededer mubat mabit. Orang ubat mabit iku piye antep-antepe bumi rupane gunung wis miber. Dina kiamat bakal wujud yen gunung-gunung iku wis padha ajur wa bisatil jibalu basa. Dijur gunung-gunung ya ajur temenan iku. Padahal sampean bayangke nggih material gunung nggih sing niku lho kepala watos kan sing digayake niku watos apa nalika kula dengan sing ngejur lha nek Gusti Allah sing ngejur iso dadi awu nggih nek jujur nek sajur iki temenan direwayatake saking Ibnu Mas'ud panjenengane dawuh aku ngrungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa-sapa kang maca surat Waqiah saben bengi ora bakal pikir selawase. Jadi nek teng keterangan Al-Iqil niki nek maca bengi nek wau ngendikane yai doa asar. Nggih. Wong kok gelem maca Waqiah anggere dina anggere bengi ora bakal pikir selawase. Kare-kare awak dhewe pikir nek awak dhewe ora tau wiridan Al-Waqiah ngoten mawon Bapak. Lah kare-kare sampean wirid ora pikir nasib ngoten ora nggih. Akeh wong kang salah tampa karo hadis Nabi iki kang dimaksud dawuh. Kang dimaksud dawuh iki wong iku yen maca Quran lan ngerti artine ayat-ayate sarta ngurung imane wong iku tentu bakal tansah ngawasi kedadian-kedadian ana ing akhirat sing ora kepengin seneng-seneng donya butuh donya namung mangan ngombe sak perlu maksud niku artine ora bakal pikir niku teng mriku ngoten lho miturut penulis tapi nalika akhir dienggo tabarukan wong kenyataane nggih akeh para ulama akeh para kiai sing nganjurno kanggo jalur rezeki nggih monggo monggo Bakanat yo Bismillahirrahmanirrahim maka madhaba kasa wa kuntum azwajan salasa fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah wa ashabul mas'amah wa ashabul mas'amah wa ashabul mas'amah ma ashabul mas'amah wasabiqun as-sabiqun ulaika muqarrabun ulaikal lagu mawak tunggu ulaika muqarrabun
awwalin wa qalilun minal akhirin ala sururin mawdunah muttaqiina 'alaiha mutaqabilin. Kala Fakanat mongkono apa juga habaan iku bleduk basakan sumya bleduk sing mawur-mawur kok kula kondo gunung iku bakal dijur sak ajuri nah wong iku paling-paling dinamit mung nyatane ora iso sajur ajure iku jono ditepung nek digiling meneh kan. Tapi nek dunya Allah nalika natapke gunung siji karo gunung siji hancur sehingga mubazar wa kuluna usra kabeh bajane kula wana salah sakang telu wal kabul maimat mung utawi wong kang duweni arah tengen ma iku apa ashabul maimanah utawi wong kang duweni tengen wa ashabul masamati utawi wong kang duweni kiwa ma ashabul masamati mai wa ashabul masamati utawi wong kang duweni kiwa wasabiquna utawi wong kang dhisik asabikuna pirang-pira wong kang dhisik ulai kau aidun asabikun al-muqarrabuna wong kang kepar fi jannatin na'im fi jannatin dalam na'im ing dalam berbuat swarga naik sulatun utawi gerombolan kang sulatun ta gerombolan minal awalnya kan terus saking pira-pira kang dhisik wa qolan sithik wa qalilun minal akhirina saking pira-pira kang ceri ala surin ing atase pira-pira ranjang maudhunan kang tretes muttaqina hale padha leliangan alaiha ing atase sur mutaqabilin atau kali adep-adepan. Gunung itu gunung-gunung itu dadi lebu kang mawur. Sira kabeh para manusa bakal dadi teluk gulungan. Siji gulungan nampa buku catatan ngamal kanthi tangan tengen niku iki kula wis ngerti sapa ashabul maimanah lan golongan bakal buku catatan ngamale kanthi tangan kira apa sing wong ngerti sapa ashabul maimanah wong-wong kang rekatan nglakoni kebagusan kang bener-bener rekatan nglakoni kebagusan ya iku wong kang padha keparep ana ing swarga kang kebak nikmat sagrama umat-umat kang dhisik-dhisik lan setitik saking umat kang buri-buri iku ana ing ranjang kang ditretes emas lan berlian wong-wong kang mengkono iku padha leliangan ana ing ranjang sing kanthi adepan iki gong sinagung kandak kepenak kata iki enak kowe bayangane enak. Lah swarga itu enak dibayar. Ya tuh padha mubeng-mubeng alih ing antara sahabat janawi dan sawara bocah. Mukhalaf kanthi langgengake. Biar wabil lan pro gelas, wa barek lan pro pendiwa kasenan das mimailin saking arak kang mili. Lan dauna ora den blingake sapa ashabul jannah. Anda saking main balan dibuna lan ora ilang akale sapa ashabul jannah artine ora mabuk wa bagiatun lan umuman mas saking barat yang takhayyaruna kang ngire sapa ashabul jannah ing ma walah mitoirin lan daging manuk mimma saking barang yastahuna kang kepengin sapa ashabul jannah ing ma. Jadi uga wong-wong kang duwe bakat ngukur robun. Wong-wong sing duwe bakat ngukur robun iku bakal padha leliangan ana ing ranjame adepan. Lah wong-wong kang ngukur robun iku tansah dipilih bocah-bocah bagus kang ora bisa tuwa sing jenenge wildan.
kanthi nggawa gelas lan genti. Gelas sing isi arak. Wong-wong karo boniku ora padha ngelu sirahe krana ngombe arak iku ora. Lan ora padha ilang akal ora bakal dumimpin krana ngombe arak. Bocah-bocah mau bocah-bocah bagus mau padha nggawa buah-buahan kang buah-buahan apa kang dadi pilihane Mukorobu lan daging manuk saking apa kang dikepingi sampeyan bayangno. Kula yakin betul aja nek kok akeh sesasi iki setahun iki lho aku gak yakin sampeyan mangan manuk lho. Lho nek sekene swarga bakal sampeyan Buduro enakno ya walah ya cemawis krana ana pelayan khusus. Para muslimin kudu ngerti yen kabeh kahanan kang ana ing akhirat lan uga kahanan ana ing swarga iku ora kena diukur nganggo akal. Dadi bayangane jenengan akale jenengan iku gak tutup nalika mbayangno kenikmatan swarga. Jadi tentang bicara tentang manodoro, iwak manodoro, bicara tentang buah anggur, iku bayangan dunia bloko, akhirate lebih dari itu. Lainnya sampai diceritake kok umpamane panganan swarga, iku metu nek dunia padane ngalahno srenge. Zaman bayang ngono tak panas iku akal donya nek akal akhirat nggih mboten ngene surming surya nggih nalika Lailatul Qadar medal Lailatul Qadar medal iku ya panas ning panase ora semelet dadi umpamane bengi to bengi ana Lailatul Qadar iku ringane panase sing yo panas ning gak semelet kaya biasane krana ketungkepan karo nur sing ditokke karo malam Lailatul Qadar. Lah ngoten niku sing melanggeri ora akal bangsa donya nek sampean melanggeri karo akal bangsa donya gak ketemu ora ana sing gak panas ya dadi pokok-pokokan jadi gerak akal musuh batase yaiku ruangan kang ana ing alam donya niku gerake akal dadi pencapaian akal niku terbatas ning gone sistem dunia lah sangka iku kita diperintah supaya percaya marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gandeng karo kahanan kang samar krana kanjeng Muhammad diparingi alat kanggo nemokake perkara sak ndhuwure akal iku nubuwah mulane nek kanggone awak dhewe iku jenenge nurul akli yo akale sampeyan yo cahayane jenenge nurul akli nek bangsa nabi jenenge nurul nubuwah nur kenabian nur buat terus juga nur buat mulane salah satu di antara para aulia di antara para aulia iku akhire yo ono sing ngamalno sing donga buat niku asline ora kok donga buat ngoten mboten doa nurun nubuwah ada nggih lha sing pantes nglakoni yo wong sing prilakune nggih meh-meh mirip-mirip karo tindak lampahe para nabi. Bon nggih. Apa terus? Wa hurmain kang salin dolil magnun jazaa'an bima kanu ya'malun wa wa'ala
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.